Adini multimedia. Matur sembah nuwun sanget. Ugi ngaturaken sugeng rawuh katur dumateng Bapak Ibu para rawuh para tamu undangan sedaya ingkang katemben rawuh kasumanggaken pinarak sinambi anggrahapi dedaran ingkang sampun kemawis saking keluarga agung Bapak Jeno utawi Bapak Musadi. Nggih. Kasumanggaken Bu Mujiani. Bu Mujiani ning dina ilang. Monggo Bapak Rianto, kasumanggaken jenengan Bapak Rianto. Pinasani pamungkas saking Bapak Muji, Bapak Jono, utawi Bapak Musadi. Monggo Bunda. Matur sembah nuwun sanget katur Bapak Riono ingkang sampun ngaturaken
bisu sak. Iya, besakno kembloh bocah wis kadung macak ayu. Jadi nek umpamane wis kadung ingin karo dulure dhewe ya to. Ya wis ra apa-apa. Ya ra apa-apa. Dibacutke wae. Matur nuwun. Lho mung siji tok.
nuwun sanget. Mugi-mugi tanggal setunggal lancar sukses. BC-ane oke. Nggih. Kang. Iya Mas Rizky. Gini. Turun lanang. Terima kasih. Ini dari Ibu yang punya gawe, insya Allah tanggal 9 juga 10 bulannya 1. Nah, Oh, tanggal. Bu Miati, Siti Pujiarjo, salah satu sesepuh dari kita, sesepuh Pujiarjo, yang insya Allah punya gawe tanggalnya 9-10 bulannya 1, Kang Mas Gandul. Mas Gandul, Ya, ini untuk sesepuh belajar kita dari meja, ini mohon. nomor sunggal. Oke. Katur panjenenganipun Bapak Yaturi dalah Bapak Mistram. Moga Bapak Yaturi saking Sendang Biru, ugi Bapak Mistram saking Sendang Biru kula aturi pinaramika. Nggih, kula aturi jumeneng saking. Ini juga ada request dari dulur-dulur multimedia. Apa kuwi, Mas? Jenenge Andini Multimedia. Iki ono julukannya dhewe Mas Gandul. Oh, ngono. Ini kita bukan dia katanya. Oh, lah ngono. kuwi jargone ngono kuwi lho, Jan. Pancen ra Ayo. ngerti lho. BM boro mangan. Oh, ngono. Monggo. Nggih Kang Jan. PCX. Oh, sane jaba njaluk jeneng pisan. Oh, PCX. Plat Oke. nomere piro? Sepeda motor PCX. merek PCX Honda PCX. Warnanya apa Mas Jan? Oh, PCX warna hitam. Warna hitam. Sampun. Niki Oke. digendhong. Monggo Bapak Yaturi. Nggih. Niki ngaturaken apa, Bapak? Oke. Ini nak. Monggo campur sarian mawon. Jenengan mriki kemawon. Lah, nggih. Bapak Yaturi Nggih. panjenengan. Oh, Bapak Mistram. Nggih. Bapak Yaturi adalah Bapak Nggih, Mistram. sampure Abang. Nggih, ngasta sampur. Napa? Gendinge napa? Nggih. Serampat kali abahe napa? Serampat mawon. Oh, nggih.
Rengit no. Matur sembah nuwun sanget katur Bapak Yaturi dalah Bapak Mesram ingkang mijil saking Sendang Biru. Wis temu cek. Mbak Noyo kuwi mal. Nggih. Sugeng santen, Pak. Nggih, jumeneng kali kula ten mriki. Jumeneng kali kula. Adek. Oh, nggih. Duite mangke diwakili mawon. Nah. Duit, mbae kok duit? Lah iya. Lho kok mbah to? Kung. Duh. Iki nek ning Surabaya Pak Di, ning kene Mbah. Oh, ngoten nggih. Santai. Mangke lek ten Malang Kota napa? Om. Om, siap Om. Yut. Nggih. Sabane ten Playhouse. Oh. Empire. Monggo, Pak. Kula piyambak ta, njoget mawon bengsane kali kula. Jonggrang, Dalem. aja kula malungkung kowe dadi wong ayu, Jonggrang. Ora Kang Mas. Turut ana brantane wong akang, Jonggrang. Setika dawuh Kang Mas. Iki pramen iki. Jadi loro Jonggrang. Tayub nih. Ayo, Marianto. Mboten apa-apa. Nggih. Yen aku nandang kasmaran, prajuritmu kalah perang, mula kowe dadi wanita boyongan. Saka pandang kowe ajeng malungkung. Tresna iki kanggoku Tobat kowe wanita kang hebat, ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu Marmaya, aku duwe aji sekti pradasa. Rara Jonggrang sun pun jarwo. Bono apa Jonggrang? Bayi sewu. Iya Jonggrang, panyuwunmu tak turut.
Matur sepanuhun sangat katur Bapak Riyanto minangka sesepuh saking Tumpak Rejo. Nggih. Matur sepanuhun. Heeh. Matur sepanuhun Bapak Riyanto. Kang Gandul. Iya. Ini dari sesepuh kita Bapak Riyanto sampun. Wis gak diutang berarti. Wis lunas adi. Sesarengan Pak Yanto.
Matur nuwun Pak Yanto, malih. Pripun? Oh sampun. Nggih, matur nuwun Pak Yanto. Sangat katur Bapak Yanto Kasun ingkang sampun ngaturaken tetembangan sesarengan wong Jawa campur sarinya Indonesia. Wah, Indonesia temenan ya, Mas? Iya nih. Iki wong Jawa Nuswantara. Oh, temenan. Marcel iki Dalam. mau apa kok ya telat ngono kuwi apa ya kesasar. Mboten. Blasuk. Mboten. Aku wis kadung ngomong ya kowe iki ya. Kadung ngomong nek. Oh, ngoten nggih. Aduh, lah kok gak sepel sama niki ambek aku. Wis kowe iki. Sepelan sik kudune. Ora melu latihan. Lah iya, ora latihan sik ngarai. Ya, iki mau sampun wonten Bapak Yanto ingkang Nggih. sampun ngaturaken tetembangan. Sak menika sampur dumawah wonten Bapak Sumidi ingkang mijil saking Lenggok Sono dalah Bapak Jumari saking Wedi Awu. Kasumanggaken katur Bapak Sumidi dalah Bapak Jumari jengkar saking Sasana Palengganipun tumuju ing Sasana Pahargyan. Nggih. Monggo Bapak Sumidi. Pundi niki priyantune Pak Sumidi? Ngono. Nggih. Pun langsung mawon Pak, mboten nganu, mboten usah nganu pun repot-repot. Wes pokoknya kene iki wis jan luar biasa. Lah nggih Mas. Bapak Ibu para tamu undangan ini wis ngerti. Ngono. Lah zaman ngerti. paham, Iki paham. Hmm. Lah aku iki mau lho Mas perjalanan rene. Jarine Om Dwi, pokok aja ngiri. Sembarang sing ngiri kita inggati Mas. Nganan terus pokoke aku. Mbah ngiri sing endi iki mau. Soale wakeh ngiri. Ngiri kancane ngono ora Ngono ya. bareng. Dadi aku mau pokok ono sempalan aku milih sing nganan pokoke. Mbah pirang-pirang sempalan. Bapak Sumidi. Nggih. Oh, nggih. Kali Bapak Jumari. Niki ngersakaken apa? Onje, ricik-ricik Banyumasan. Nyun pangapunten. Nggih. Sampeyan kok ngalih profesi ayo. Sampeyan kok ngalih profesi. Kok gak nabuh tambah bandar. Nganu sik ono pekerjaan sampingan, Mbak. Repot.
matur sembah nuwun sangat. Katur Bapak Sumidi dalah Bapak Jumari. Cah-cah wis tak omongi. Nek nandak tayub iku dep-depan. Ngerti lho Mas. Carane beda lho Mas, kono karo kene ki. Ya ampun ngapunten nggih Pak nggih. Ya ampun. Sing penting dina iki awan iki iso maring panglipur. Langsung panglipur katur Bapak Ibu para rawuh para tamu undangan saking keluarga agung Bapak Jono utawi Bapak Musadi dalah Ibu Mujiani. Mujiani. Oke, ing siang menika asung panglipur sesarengan kanca-kanca wong Jawa. Wong Jawa saking pundi Mas? Mijil saking Surabaya. Wah. Lah niki wau neten apa Mas? Sepur. Sepur wala ya Allah. Sepur kelinci. Terus saking stasiun ten mriki. Saking stasiun ten mriki pripun? Langsung kok. Langsung nggih melampak. Niki mau sampun wonten Bapak Sumidi dalah Bapak Jumari ingkang sampun ngaturaken. Sakmenika sampur dumawah wonten Bapak Sunardi Genteng dalah Bapak Isnanto Tangkil. Oh, saking Tangkil. Kasumanggaken katur panjenenganipun Bapak Sunardi Genteng dalah Bapak Isnanto. Nggih, saking Tangkil. Jumeneng saking palengganipun tumuju ing sasana Sasana napa Mas? Pahargyan. Pundi mangga Bapak Isnanto. Kalian Pak Sunardi. Nggih. Monggo kasumanggaken sik ngisi amunisi. Sik cek semangat Mas lek munggah rene. Sampeyan ora? Wah. Monggo. Pak Wakil Bupati. Oh, buat wakile Buati. Oh, pikirku Wakil Bupati ya Allah. Oke, kasumanggaken Buati. Ah, iki rondo gantungan aja rame-rame. Masa iya, Mas? Njaluke lagu. Masa iya. Napa Pak? Pak Isnanto ngene. Napa? Nggih, napa Pak? Napa? Lumpang Asmor. Oh, gelombang Asmor. Iya. Oh, gelombang radio. Kalau pikir gelombang asmara napa? Oh, njen dangdut ae. Nggih. Duet kali Bu, monggo Bu. Oh mboten. Oh jaket mawon, oh nggih siap.
Bu Yati mboten nyuwun tembang. Oh mangke mawon. Serampat, Cok. Oh Nggih. siap, Cok. Ngentosi dugi Kang Mas Oke. Gayo. Mas Gayo. Monggo Mas Gayo. Mas Gayo Lintang. Mas Gayo, monggo katuran pinara. Nggih. Monggo Kang Mas. Monggo.
matur Bapak Kadiri. Oke, Bapak Kayu. Ingkang sampun ngaturaken. Sakmenika
Matur sembah nuwun. Jenengan, Pak. Napa? Nggih, tapi gerajakan riyen. Nggih, siap. Goyang hati. Gerajakan Banyuwangi, Rena
apa mestine Malih napa, Pak? Malih napa? Dangdut to biasane Mas sapa iki? Mas Slamet iki dangdut. Ayo wis, Mas Slamet kadung joget wis enak dangdut. Nggih. Nganu. Niki wau kendang tonge mboten dibeto, Pak. Anu ternyata Mas Slamet wonten teng. Oh, DJ. DJ, Mas. DJ, Mas. Salam kerong. Salam kerong. Salam kerong ta? Oh, nggih. Salam kerong tapi dungu ije, Mas. Oh, pencinta horeg berarti ya. Pripun, Mas? Oh, iya. Pak, ampun tegang-tegang, Jen. Ya Allah, kula lak melok ndredeg, Pak. Lah ya MC-ne sanden ae Mas. Ora njaluk bayaran. Lah ya, Wong kok ya. mabuk jare, kemabukan. Broadly. Duh angin
matur sembah nuwun Mas Matur Slamet nuwun. dan juga kene